Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para pamirsa sakmenika beksan kala wau ingkang sepindah sampun kapiyarsa. Menika para kadang jaran kembang beksa krida esti badhe paring panglipur malih ingkang pukasan wonten ing dalu menika. Wonten wedal sakmenika beksa krida esti badhe lumantaraken beksan Warok Putra kanthi lelampahan suminten edan. Dening paraga ing carita ing samangke jeh punika suminten sederek Juni Warok Guna Seca sederek ananging saderepun kula sakadang kula nubereng pasapa pilih samangke anggenipun derek gladen kirang dadosaken suka kumpiraning penggalih jalaran kula sakadang tasih saklebeting pasinaon sugeng dalu sugeng hampir sani ngantos paripurnaning samangke nuwun nuwun nuwun. Sok di kawitan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mondo
inggih Kurodanira Senaputra sesumbar manangkari keterengan kosa kumura langit pindo kelap sasra karo sane pindo sewu kacang ngamuk ine sang narpati karno seno putra tuhu sakti
Anakku minten ayu apa
tresnani dadi gantilaning bapakmu iki, Nduk. Nggih, Pak. Iki mau ana Jeng Patih saka Kadipaten Trenggalek. Diutus karo Jeng Adipati sowan marang bapakmu iki, Nduk. Iki mau Jeng Patih kandha yen saikine Den Mas Broto kuwi minggat, Nduk. Lho, Mula Pak. piye iki? Leh ku ngomong karo anakku. Aduh. Nduk. Iki mau kandha. Malah ngepet ngono piye? Aku leh ku ngomong yo. Nduk. Iki mau Jeng Patih saka Kadipaten kandha. Kandha piye yo? Kang kandha piye anakku pinten kan? Aduh. Kandha Nduk. Yen saikine Den Mas Broto kuwi minggah. Mula anggonmu dadi nganten karo Den Mas Broto kuwi disuwak. Disuwak. Ya krungu to iki mau ya. Disuwaki apa to, Pak? Aduh, Disuwaki ngene. kepiye? Nduk, disuwak kuwi tegese ngene. Anggonmu dadi nganten karo Den Mas Broto kuwi urung ora sida dadi ngantenmu karo Den Mas Broto kuwi dibatalake. Ora sida to, Pak. Ora sida. Kabeh wis cepet, Pak. Uga rampe kabeh wis cepet, Pak. Ora sida kepiye, Pak? Ya, kuwi mau pancen wis dadi pastimu, Nduk. Wong urip kuwi pancen ana sing bisa dibudidaya. Ananging ora kabeh, Nduk. Tegese iki kaya kowe mau jodohmu karo Den Mas Broto kuwi Aku ora wis kadung sida. cinta, Pak, kalian Den Mas Broto. Wes ora sasumelang tapurane Broto kowe kok dipoti. Halo, ana kanca-kanca saka Temanggung ya ganteng-ganteng. Aku wis kadung tresno, Pak, kalian Den Mas Broto. Alah, ora sah mikirke Broto. Brotone kuwi wis minggat. Aku kudu goleki Den Mas Broto, Pak. Wes, nang kene kuwi lanangan ora kur Den Mas Broto tok. Brotone minggat ke kringanane. Jatohe gedapuk nang kene malah minggat nang kenteke Aku kudu kringanane. karo Den Mas Broto lho, Pak. Wah, ora sah goleki. Brotone nang mburi kae. Ora wani ngetok jebul, didelok tanggane ora wani. Ra iso, Es, Pak. Pileo, ono pakmu cilik waro, kakangmu waro, yo ganteng senajan panune akeh. Kecut ora tau adus, ora momong pancen waro. Waro yen adus kuwi malah wangi yo sesuk ora dadi waro. Malah balik kono ning Kadipaten, dadi pekatike Den Mas Broto. Ora sah nangis, Dok. Aja digatune. Sesuk bakale oleh genti. Yes, ora sah kesuwen, sesuk tak goleke. Nang kendheng kene ya akeh sing ganteng-ganteng, Dok. Milih dhewe sing jakete ireng ana. Es. Aku kudu goleki Den Mas Broto, Pak. Brotone nang buri panggung kae, Dok. Ora wani ngetok. Wes. Aku goleki Kok tadi kaya ngene?
awakku minten malah tadi kaya mengkene. Iki mau kabeh saka polahe Den Mase Broto. Kosek dapurane Broto ora den-denan barang. Ora suwe awake dhewe para waro bakal mulai Den Mase Broto nyangkat Dipaten Trenggalek. Wis, ayo tang disiagake. Yolah ilmu Kanuraga. Bener, waro.
liya ugrane namung Kakang Suramenggala. Cempluk Warsiah saikine malah gandeng karo Den Mas Brata. Kakang, ora suwe aku bakal temu ning panggonanmu. Hei! Ninggal rasa tanpa pungkasan.